Selirane padha karo aku to modele blek-blek. Mbah jan semengkok seneng Pak kula nek ngene iki. Ditepoke dhisik no. Ditepoke. Namine sinten? Modal. Iki lho raimu. Aku Mas. Sinten asmane, Bos? Nama saya Mary. Mary. Ya. Sabar Mary. Mary. Dadak ngelempe. Angel loh Mas iki. Angel. Dadak ngelempe ku. Jenenge wong Inggris kok. Inggris. Padha karo model berarti. Model iki kan asline Cina. Wah, Cina. Model iku asline Cina, pake bakul manci, mboke bakul celana. Oh iya. Ane jerukane model Cina. Cina. Enten melih kan kula jenenge Bambang Londo. Londo ki napa? Pake bakul telo, mboke bakul Londo. Oh. Bambang Londo. Pake bakul telo. Mboke bakul Londo. Oh iya. Bambang Londo. Enak tanggoku jenenge Iwan Sinden. Bapake bakul watu, mboke bakul jeruk. Jerukane yo Iwang. Lah watu karo jeruke. Watu karo jeruke mau ya. Wis tinggal. Walah. Tembake tembang sing modern, Mas. Modern. Lho, Modern. heeh. Statue. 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 Mie statue. Mie susu. Oke. Man. Ya. Yangane lho nduk sing kaya arek. Kalem sih. Alam sih. Kalem no. Lenggut-lenggut. Ya. Mate to itu Pak ya. Wong nemu benda kaya ngene. Tapi namanya variosita. Kuwi lah sing halus. Halus Saiki sing keras, Mel. Sing keras, Duk. Coba. Oh, budaki halus yo penak keras. Halus yo penak. Apa kalau model tadi? Ayo jajal. Oh. Aku tahu dia apa kok. Maju to, Man. piye to? Ya tau kandhani kok. Ini ya Mas. Apa lho? Aku antar kenaan. Saya pemanasan lho Mas ki. Musuh kenaan lah. Apa lho. Perlu jamu ketok enek bilang-bilang dino lho. Aku antar keterak model konoan lho mbak kuat blas ya. Ngomong apa-apa ya wis kleset. Mundur to. Aku seneng nek maju mundur. Piye mundur ki? Lah mundur iku malah kula cepet lho nek mundur. Weh. Ya. Awas lho. Dene iki modal. Pengapesan lho nek kula. Oh, Bapak Babin. Oke. Ayo. Nah ya. Nah, Kok seneng men Pak Eko iki? lah wis kadung blos ora kebar ya. Apa dong? Nyapa? Musuh wong iki remuk aku. Nyapa ta? Iso diengkek aku. Busimu ngupil. Bat lah. Saya Pak Dene. Tumbas papat Pak Nan. Iya. Angel golek kene iki. Angel. Dia tahu gak tahu ini. Nah, enggak. Iya, udah terakhir. Yo. Asik.
Mẹ ơi, thank you mẹ ơi. Bạn này, tidak